Wilujeng dalu Dek Ayu. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Kok kanca tinggal ora diaga? Mboten ketinggalan iki, Pak. Kok kae nyilih kaca mripate bojoku. Wong bojomu ora duwe kaca mripat. Ya beda, ukurane beda. Bojoku tak tokoke rega karo 5 juta ora tau dienggo kok, Nduk. Lah kelarangan kok. Ora kelarangan. Dheweke iki jare isin. Lah kok isi? Nek dienggo ki jare kok mlorot wae ngono lho. Mergane ngopo pesek? Iya. Sing ngunekke kowe lho, aku. Aku rek muni nek diaga. Kene iki nek pesek kan ra iso nggo ganjel to Pak Dalang. Ya bener. Nggih. Ya. Ki jane kalau mongso ya yu sesuk nek sura tak tumbaske kaca mripat sing atom 15. Lah apa nek wong pinter ki kudu kacamatanan. Oh, kacamata iso ngundhakke rega lho. Ketoke penyawange sing lenggan, wah kae sinden jenius kae paling sarjana seni paling ora. Mongko SD ora tamat ya to. Rak men gondongkrak jeneng karo ngunggah-ngunggahke rega. Awak apik meneh wi agaku anggere do nggo kaca mripat riben. Iya. Wes kaya ndolalak iki malah. Kacamata riben niku sing ireng nika, ireng kabeh. Iya. Ning nek aku nganggo numpak kaca mripat yoga-yoga ora pas. Lah, Gede mripate timbang kacane ngono dadi. ya Kacane iki mripate. Masa mata anguk-anguk ngono. Dhewe jandek wingi nyambut gawe ketoke turahe mrentel iki malah rada guyu karo sing kakung. Ya, Kapan? Dek malam minggu wingi ya. Lah nggih tesih kathah jenengan to, Pak. Ana apa jan. Lah bojo kula mayang sasi pisan. Nah, terus Jenengan kan bola-bali. bola-balik ya mintek wae kok yuk. Lah nggih gari jenengan niku. Entek nggo ngopo? Tak nggo tuku walesan pancing yo. Iya. Aja ngomong. Ya mula niku duit niku ditabung to, Pak Dalang. Aku ora tau dadi wong seneng nabung-nabung ora seneng kok. Aku nek ndek duit iki kandha karo bojoku. Heeh. Nduk, aku nek ngomong bojoku rak nduk. Oh, nduk. Oh. Kae mamas lunga ngarep butuh apa-apa gari nyimpen ning ngisor klambi. Aku rak kandha. Ora tau aku jenenge duit kok tak timpeng ning Bank BRI urung pernah. Titikane buka mari ning ngisor klambi, ngisor gombal ku mesti ana tumpukan. Oh, berarti besok kalau tak mampir ngene jenengan nggih. Arep ngopo? Arep njupuk duit. Ayo wong kok udu bojoku ya ora. Iya. Kuwi sing apa kamar ngisor kamar dhuwur kuwi dhewe, lemari dhewe. Tak nggo madahi. Oh, berarti jenengan nek singgah duit niku ten lemari. Nang lemari. Nek jaman sakniki niku ten nganu lho Pak Dalang, ten brankas. Pas kesuwen barang wis. Bojoku engko bola-bali ming paketan-paketan wae kok kon buka brankas wis ora. Iki ngene lho no, iki zamane maju ya Nduk. Tak suwun kanthi banget iki aku ora maca desa utawa panggonan. Saiki sing jeneng pinjol pinjaman online kuwi dadi apa? Dadi mungsuhe masyarakat. Leres. Mula kena nggo titikan lho yuk. Janjana ibu-ibu mbuh kuwi rondo mbuh kuwi isih kenya. Kok royoman do wong dopokan ning panggok. Ku sing kanggo kudu waspada lho, kudu waspada. Lah, Iso-iso sing utang kowe engko sing nganggo wong 5. Iso meneh sing nganggo sing utang Mbak Wati sing nganggo liyane wong 5. Lah kuwi biasane ngono kuwi. nggih. Gitu. Terus tambal sulam gali lubang ora iso nutup utang bank meneh bingung. Usana doyak-oyak karo penagih diriwangi minggat diriwangi umpetan. Kuwi saiki sing dadi mungsuhe masyarakat. Mula ning dadi ibu-ibu ki aja seneng rupiah-rupiah, aja seneng plesir-plesir. Sakanane wae wong desa ku ya kaya wong desa. Loh. Aku ki kuwatir karo bojoku lho. Lah napa? Kuwatire. Wong 3 dina pisan kok fesel. 3 dina pisan cuci Lah ya muka. ben cantik kok nek bojone jenengan ketok elek ketok kluwus ya jenengan mah. Ayo, nek bojoku iki ora apa-apa. Lah nek kaya liyane kaya Kusnul kuwi, Go. Wong kae sambane ora nyinden iki mengangon wedhus. Iki ora mesake nek bojoku ora masang bojo dalang lho. Lah nek Kusnul kae lho, coba. Saiki sambane mengangon wedhus. Kelakon kok iso sinden adol wedhus minggu gawe tuku wedak pupur. Saiki wedak ki murah kok ya. Ya, Nduk. Ngono pamundhut diberkahi sikik sing klasik sing mat-matan dawuh Pak Lurah ora perlu suwe-suwe lembuk canggih. Iya. Dene mengko aku nyuwun hubungan kiai kene engko wancine goro-goro fragmen toprak. Iki ana Pak Bayan Wardi, ana Mas Naryo, ana Pak Legimen. Wah, jan. Kuwi sing kakung burung sing putri, Mbak Bubayan sini, Mbak Tuti, Mbak Sri. Kuwi ora oleh ketoprak kene. Mengko dijajal wanci goro-goro. Monggo, Nduk. Nganter apa?